cabang bayi niki. Nah, iki nek ra mbok turuti, iki engko ulalah udo nek panggung. Dek apa, Dek? Iki lho. Waduh, nek ra tak jikuk maneman, nek tak jikuk kenek pasal ngene iki. Dikira penodaan anak di bawah umur. Tak ganjel ta. Karo meneh lho kowe iki wong kelas loro SMP kaya ganjelmu akeh men dadak yo nganggo kotang sing mbok kotangi apa ngono lho. Lah ndelok apa piye to? Ora sudi yo paling yo karo kaos kaki ro bawol gedang yo. Ngampur ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, tetepangan riyen nggih. Nggih. Kula Niken Salindri saking Kediri. Saking Jawa Kediri. Timur. Nggih, sakmenika tasik kelas 3 SMP. Tapi kegedean awak. 3 SMP. Nggih kados rondo anak setunggal. Semono ki jek kelas 3 Masya Allah. Nggih, bar niki SMA lek nguntal gurune. Ya, saiki nggo icip-icip sore wau udan terus, Mbak. Aku ngantek judek mau. Nggih, alhamdulillah niki mau terang napa? Sidi kula sasang teng genteng. Ya diwalik pelok ngaturake biasane Mbak Niken iki apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ya. Nggih. Langsung sak menika? Nggih, langsung munggah buka celuk ben. Ngoten. Nyucuke lah ya. Kali Pak Degareng nggih? Ya, siap. Kula riyen. Kubarno serampatno Pak. Pas gara-gara mawon. Nen. Pas gara-gara wae ditokne. Oh, ya langsung kabeh pisan ora apa-apa. Nah, gen ngangetke suasana yuk Pak De. Monggo diaturke. Ya. Nang nangka babasane mongkatan katon sliramu wae aja lali pawaliku muga mata
Terima kasih. Wah, Sampun Pak Dalang. sampun. Sampun. Nggih, matur suwun. Kok sik? Kok sampun piye? Tirase sampun. Iki jenengan iki wau. Nek jenenge Margogung Sida Dadi iki panjenengan Mastri iki karo jenengan bayangke wae. Nikeni kapan tekan kene pokoke dioyo-oyo iki Wargogung Bonggol kene saya panjenengan matur karo Wargogung Bonggol pripun. Niku banget tresnane kalih panjenengan. Warga Bonggol Sida Dadi Ringin Putih. Bonggol Sida Dadi Ringin Putih. Nggih. Oh, nggih. Niki acarane napa? Dalam Bersih rangka dusun. Oh, bersih desa. Nggih, yen Jawa Timur gas desa. Merti dusun. Ya. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Niki wau dipun paringi jawah. Artine niku diberkahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Sakniki lho, jenengan pirsani to, Pakde? Sing mirsani niku kuwatah sanget lho. Walah. Alhamdulillah wah kula mboten nyawang mengguri barang nyawang mengguri lah masyaallah. Niki wau udan deres, Mbak. Nggih. Alhamdulillah sampun terang niki kula aturaken matur sembah nuwun kagem warga Ringin Putih. Sida Dadi. Nggih, mugi-mugi dipun paringi sehat selamat wilujeng, dipun paringi kathah rezekinipun, dipun paringi sehat walafiat, rezekine turah-turah, ora lokak ning malah kebak. Sing penting niku guyub rukun, sedekah penting, seduluran penting, aja nganti tukar padu karo tanggane. Sing kula suwun rukune warga ing Sida Dadi dukuh mriki aja nganti nutur tetep lestari. Allahumma Amin. Serampat Mas Gareng ngen kepareng munggah karo joget kaya ngapa? Waduh. Jan ki. Kula teng mriki tasekan. Nggih no. Pokoke ya berdua pokoke. Pokoke entek rantek libuane tak plekoto panjenengan piyai kalih kuwi pokoke. Wala niken kalih Gareng niku minimal niku 3 jam tampil. Minimal 3 jam. Minimal 3 jam limbukan tok. Oh. Ora goro-goro ya kudu nombake. Ya. Wah. Mas Gareng. Yo ngaturke. Selamat Mas Gareng gen joget kaya ngapa? Waduh.
Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbu. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi panjenengan nyawang warga Sidodadi Ringin Putih niki Mas Gareng? Yen warga masyarakate tidak diragukan lagi kerukunane, Pak. Nggih. Ning keluan mriki niki ya dadak nganggo alangan bingung barang. Lah nggih. Dugi niki lho dalan niku mriko lek enten jembatan to niku. Nggih. Lah kula saking mriko ki wis entuk separo jembatan meh teko rampung. Wow. Jembatan sing mung sedeng sak mobil niku. Nggih. Arep metu tok kok jembatan wae nek buk loro nyenuk ngoten akhire bali mundur. Terus muter mriko nengen dugi mriku kleru wayangan, Pak. Nggih. Kono ya nek wayangan kleru kula teng mriku. Mongko ya kadung warek kula teng mriku wau. Malah wis entuk jatah rokok barang. Nggih. Bah, engko kono panitiane bingung. Lah sing nanggap Gareng sapa cah iki? Lah terus kula tekokke, niki dalange sinten napa Mas Bagong? Oh, Senes. Lah dalah. Akhirnya kula balik wisin tenan Pak, kula wisin tenan wau. Terus dugi mriki ternyata wonten mriki lah dalu niki Klaten kebak wayangan. Saestu nika. Ning sing paling meriah nggih kula ngerti enten niki wau Sida. Nah iya Sidodadi Dukuh Putih Ringin Putih. Lah iya Ringin Putih. Nah, Kangen Pak, kula kangen nek kalih Sidodadi Dukuh kangen kula. niki ngenten Mas Gareng kalih Mbak Niken. Nggih. Warga Gung Sidodadi kalih Dukuh niku ambaken desa Dukuh rada mburi ning gandeng antepe warga Gung pokoke warga kabeh enek regenerasi napa niku panitia terus warga Gung niki gen ketok Sidodadi karo Dukuh iki gen ketok kuncara niki ngrawuhke panjenengan karo Mbak Niken. Alhamdulillah. Saestu. Saged sowan mriki wonten Sidodadi Dukuh Ringin Putih. Merga ya nek kleru sepurane Pak, kula nek nyebutke wong ya wis kangen tenan kula ki. Nggih. Kula ki nek nang Sidodadi Dukuh Ringin Putih niku nek kula hitung pun ping pisan niki Pak. Dadi mula pisan apa pindho anu jaman riyen nggih Mas Gareng ning Mas Gareng gepeng. Niki Mas Gareng tralala lah biyen yo ora kenal kok. Oh, lah dhisik wis dadi wis enek Gareng mlebu rene to? Sampun. Lah mula. Nggih. Iki alhamdulillah wengi iki iso nderekke adiku lanang. Nggih. Bagong Sugiyanto. Nggih. Dalange Bagong, dagelane Gareng. Nah. Iki bocah iki ngopo malah kaya korban perkosaan ngene iki. Ya iso semampir neng cagak. Wong neng kene iki lho, cagake ya biru, kowe ya biru. Wong sing nonton ora ngerti bedake ndi cagake ndi nikene lho ngene iki. berarti awakku kurus cagak. Ya rada mrene to. Kok malah leyeh-leyeh. Kowe sing adoh kok Kediri kono kaya. Ya sampe tak pasrane sampean oleh omong. Napa? Tak ngito. Gitu. Kene lho kene. Nah, ngomong kene karo Pak Dalang kono. Wis kenal karo Pak Dalang urung Mas? Wis to. Wis ping pira nderekke Mas Bagong? Pun ping 3 niki nggih, Pak. Nggih. Guyui Bapak alibi. Nek kaya ora yakin ngono to Mas nggihmu ki. Asline wis ping 3 apa blas urung tau? Blas dereng. Oh lah iya mbok ya ngono. Ping 3 ya. Oh ping 3. Oh ping 3 nggih. Nggih kula ping 3 niku ningali YouTube jenengan niku lho. Oh ngaten nggih siap-siap nggih. Mongko kono ora tau ndek YouTube lho. Ora tau ndek YouTube. Duwene Pak Tup lho ngono ki. Iki warga Gung niku wau saking pemundhutane dari Mastri dan Karang Taruna Krida Manggala. Karang Tarunane napa Pak asmane? Krida Manggala. Wah, jos iki Krida Manggala, gagah iki. Nggih. Non. Krida Manggala. Lah. Nun sewu warga kene berarti ya tertib-tertib. Nggih, jarak kleru aro dadi a ya. Mergo Jawa Mas. Ini Jawa Mas Bagong nek bahasa Indonesiane Mandala.
Nggih. Basa Jawane Mandala. Manggala. Pertamina kuwi basa Indonesia Pertamina. Ya ora oleh ngelih-ngelih jenenge jajal saya jenenge sampean dileh kan jenenge asline Gareng ya ta dileh dadi Garang ora gelem to Garang. Ya bener. Dadi Lah ya jenenge makane Manggala ki aja dileh dadi Manggala. Manggala. Krida Manggala. Mas ya dileh AIU iku ana artine. Tanganmu nyapa to nguwek ngono bae nyapa tanganmu ki. Gatel mbok ukurne apa piye? Lah. Bintang tamu 15 juta kok keputihan kowe. Apa ki jenenge Putihan ki ning kene. Gilani. Mulane anu ki sing resik to nek arep munggah panggung ki. Oh mau ya wis tawi kok. Kuproh. Gilani. Nggih, dawuh napa sing Krida Manggala Karang Taruna. Krida Manggala. Dari Mas Tri menika nyuwun caping gunung monggo. Pokoke wekdal tak aturke karo panjenengan kekalih. Iya. Langsung gas caping gunung ngeten iki. Nggih. Iya. Kenalan sih ya Mas Bagong. Nggih. Kowe iki selak arep ngopo to? Selak arep ngopo? Wayangan teko esuk. Masyaallah bocah ki ngene iki lho angger ari-arine ora dipendem ning ari-ari angger pangan kucing ya ngene iki lho. Mula ra iso. Dipangan kucing to? Nek bocah sing ari-arine dipendem ki anteng-anteng ngene iki. Kowe genah ari-arimu dhisik pangan kucing ngene iki. Pangan kirai kek. Oh kirek to. Lah ya kirike gondelan karo kucing ngono. Nggih, kenalan nggih Mas Bagong. Nggih. Muga-muga manjing dadi sedulur kalih Mas Bagong. Amin. Nggih. Mas Bagong Sugianto. Nggih. Jare Bagong Sugiono. Nggih. Nek template ngono. Kleru. Kae sing kelak kakek Sugiono. Kakek iki ora termasuk. Iki piyane tertib iki. Mboten kula tertib, ora kaya kakek Sugiono. Tertib. Pun mboten tedas. Ya kejaba ora tedas pancen iki Pak Dalang iki tertib. Aku ki lho sayana sakne ya urung tau krungu kok Bagong Sugianto kok demenan ngono ki urung tau krungu aku. Walah mboten demenan. Ora Soale biasane Pak Delek aku kan cilik ya. Maksudnya soalnya golek bojo ki aku mau sing Dalang, soalnya Dalang kuwi bojone akeh. Wah sing ngomong sapa ya ora kutu ora kabeh. Iya, buktine bapakku dhewe bojone 12. Gak percaya sampean kondang lho kuwi. Lah iya. Gak kowe ki anak nomor piro? Anak nomor 12. Oh, bojo sing keri ta. Ning nek Mas Bagong iki tenan Dik, menempuh jalan yang lurus. Aku ki karo kanca-kanca yoga iki pengrawit iki urung tau krungu kok Mas Bagong ki kok demenan. Urung tau krungu mergo primpen. Primpen iki piye maksudnya? Primpen sing ngopeni kulawarga, primpen sing mempertahankan kulawarga. Oh ngono. Ya Mas ya. Nggih. Pokoknya sing ngerti aku mung tok lho Mas ya. Pokoke dagelan kelas iki. Nyonya Pak Dalang mboten nderek. Sapa? Terus pundi? Nyonya Pak Dalang. Mboten enten ta Mas niki? Oh, bojo kula mung derap dadi. Oh, sing nomor kalih niki to. Nggih. Mboten enten. Kula niku mung setunggal. Sing nomor 3. Oh, nomor 3 niku nyonyain jenengan Pak Dalang. Argo Nomor 3 iki. Pripun? nggih nguntale bangal kok ajeng golek 1 2 3 niku. Lho ya carane no. Ndek bojo telu ra apa-apa nek bingung mangan carane kan enek. Piye? Ya bojone didol. Ngapur ae kok didol ki piye ya? Bojone lak sinden to. Lah ya didol suarane jak tanggapan elokke kono-kono ngono lho. Kreatif ngono kuwi. Jane kula ajeng kreatif. Dadi bangunan terus di bojo ditempleke mriku didol. Wong ngoten niku ora enek barang mambu to. Mboten mampu. Nggih. Nek ana apa kula dolke pripun? Mengke lah bojomu dhewe mbok dol senengane obral 35. Lambemu padane kapok. Promo. Nggih niki sampe gunung. Nggih. Kowe bawa ya, Nduk? Moh. Lho lha piye? Jare samian. Aku ning Jenggleng. Oh ya. Emansipasi wanita kok, Pak. Jenggleng ki ora kudu lanang, Mas Bagong. Nggih. Wedok utawa putri ya iso jenggleng. Oh, nggih. Tur, lho nek iki tenan iki uyuh cahetan kok Kediri kok dadi iki engko mumbul dhuwur, genah niki engko mumbul dhuwur, gocekan kajang ora mudhun, nek urung pati-pati mudhun urung tak jambak. Apane ya sing dijambaki? Ya wirane to ya mesine kok Oh, ya. sik mengirin kelas 3 SMP berarti umure pinten, Dik? Lha sampeyan tok dhewe 15. 15. Lho. Kelas 3 SMP. 15 kok kaya ngono kaya. Jenengan lek namatne ampun cepet ngeten, ditamatne jenengan malih mawon. Kula teng mriko napa pripun? Mas. Jenengan tamatne riyen to. Mane kok lek namatne iki kok men sekedhik
sekedar Mas, ngono Mas. lho. Anu ameng-ameng nyawa. Ora apa-apa. Ibarat iki anakmu dhewe lho, Mas. Lah ya anak Tamatno, dhewe. tamatno. Kok ndak tom-tomen. Kula teng mriko napa pripun? Tamatno. Boten ya siap. Lah, Ngono lho. ngomong boten-boten kok ngelirik empal. Iki malah le digarap aku iki piye? Iso boten-boten mening kaya ngene kok. Lho, Pakde garenge mentolo muntal dhewe kok. Padahal ki aku ponakanmu lho, Dek. Aku lho salahmu mbok tawani kok. Anu ae. Lho, Ya niku wong akeh niku kula pekewen lah dhewe niku rada kacek. Mengke anu nomor HP ya. Nomor HP. nomor WA. Nomor WA. Dadi engko WA-ne WA-ne Pak Dalang dilebokke WA-mu. Nomor WA. Oh, nomor WA. Lah engko aku mlebu ku ngenteni bar WA-ne Pak Dalang dilebokke WA-mu ngono. Engko terus ganti WA aku dilebok ning nggonamu. Kan kowe rung di nomorku WA. Wes, Wis ta? tak blokir kae. Telek kok kowe. Kanca nyambut gawe blokiran. Aku bawa kowe jenggleng. Ya, dan cepet. Si iya ya lho. Wis, cah semene pinter golek duit penak men bapak mboke. Saben bengi ki ngene kanca-kanca pengrawit sepurane nggih kanca-kanca pengrawit niki mengke jengglenge gleng niku manut karo tibane si jabang bocah niki jabang bayi niki si jabang bayi niki nah ki nek ora mbok turuti ki engko lha udo ning panggung Dek, apa, Dek? Ki lho. Waduh nek ra tak jikuk maneman nek tak jikuk kenek pasal ngene iki dikira penodaan anak di bawah umur. Ganjel ta. Karo meneh lho kowe iki wong kelas 2 SMP kaya ganjelmu akeh men dadak yo nganggo kotang sing mbok kotangi apa ngono. Lah ndelok apa piye to? Ora sudi yo paling yo kaos kaki ro bawol gedang yo. Ngampur kaos kaki piye to? Aku bawa. Saben bengi. Nyapa ki lho sampe ning dhuwur ki lho. Gur garek ngene lek ya entuk to. Nyawang. Tuli dandet. Urung, aku lho mek ngetes aku dhewe. Sing sabar, momong anak putu sing sabar. Nyawang nglirik, dalange nglirik mau jare ora. Lah terus piye ngene iki malah sekait. Ya rezekine iki can dhewe kok Mas. Ha nggih. Nek nggon duit pancen akeh jenengan. Nggih. Satu ndos sabile-bile paling ora jenengan ki wong ya tanggapan 50 yuta ya ta. Nggih. Paling ora nggih ta. Nggih. Ning rezekine ki nek bab wani tetep wani dagelan karo penyanyi. Kandang. Iso ngadepke para tamu. Lan jenengan ki entuk turan akeh ngantek subuh debok sing mbok adep ki. Gak wani to nyawang penyanyi. Jare gareng tralala 10 juta. Piye? 10 juta. Kowe ki arep ngino warga sida dadi wae. Kok Loh. gareng tok kok 10 juta iki? Lah ya bener to? 15. Astagfirullahaladzim 15 deh. Karo dilatih diesel sak moncrote. Ha wong teko kene iki mergo rasa tresno kok. Nah nggih. Tur iki job terakhir Mas iki. Nggih. Ya aja muni ngono lho, sampean ki arep ning ndi lho kok job terakhir ki lho. Lah ya sedih lho atiku. Oh. Mosok sampean arep innalillahi kan ya ora lho, aja muni ngono lho, iki tuh job terakhir lho, Dek. Maksudnya iki lak ruwah terakhir. Sesuk ki wis sasi poso ora enek wong tanggapan ngono lho. Berarti bar iki buka, Pak Buka jadi piye? sahur. Prai ngaplah-aplah kuwi kok. Kalian posan nganggur ta? Kok iso Pak Kalian posan nganggur ta? Ngang- Melok aku ae. Ngopo-ngopo? Poso nganggur aku ya. Kowe Melok aku ae, ya Nah, toh? apa? Kedol omah. Aku yo nganggur rek bingung aku. wis nene pakmu wong kowe sik melu pakmu kok ya. Bocah, tak bawa ya. Ya. Nyawang konang. Wah, sampai bawah. Ambiar sampai bawah. Ambiar sampai. Gograk. Wis. Bocah kayak gitu rapet sisan kaya ngene iki ya. Wis kayak kok kok mringkel ireng. Dewi mau apa? Nggo jamu. Timbang ngelek cindil.
Ora, kuwi mau sing mbok gogroke apa kok ireng e? Embuh wong kuwi nyeleng kuntik ngono, mringkil ngono. Icik loro. Enggak Mas, tak bagi Mas. Tak kersa. Ayo deh lanjut. Yen memajang dili gendang. Yen memajang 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 Engko lek tak kuabyok lho sampean kok. aku karo ngiling-ngiling cakepane iku lho. Memajang yen memajang. Aku wis suwe ra bawa iki karo Yen memajang Yen mau memajang, nganggo mau- janur kutil. yen memajang Mau nganggo janur mau nganggo kutil. kuning ora kutil iya kutile kuning ya Kutil apa? ayo ngebrok nguyuh yen memajang mau nganggo Janur kuning. yen memajang yen memajang yen memajang mau nganggo apa mau Janur kuning. yen memajang mau nganggo janur apa dik mau dik Janur kuning, Dik. yen memajang mau nganggo janur Aku cilik iso diakoni cilik tapi lek kadung nesu ya delok ndasmu ilang engko. kaya ngene kok mboke gelem mentili bak bayi ganas tenan sepurane ya dik ya mau nganggo kutil alah kok kutil janur kuning oh iya terus dik ya matane Cerat kabeh. ger Nak, Dik. iya Tapi aku peliket kabeh. polahmu lho kasar ngono sikil saka dhuwur-dhuwur kopi arep diombe entuk itungkak ngono iki coba Ayo jenenge ndang lanjut. lho lah yo lanjut Lah sampean kan nyanyi ya. cah cilik ngatur kembang Shh. kembang bae weton gunung wah iya lumayan untuk setitik Ayo capitan. pacitan kok capitan gue nyapit lambemu kuwi pacitan Nggih. Ayo. si alon-alon Nyapa? dalange nonton film Aku batin kok iki kok aku. Oh, bales sih WA to, Pak? Ora, kuwi ngono ki ora iso nyawang kene to, nonton streaming. oh iya streaming malam hari ini bersama channel Sinarmas apa Mas? Oh iya Sinarmas ki lesing ya lali aku Nggih, iku lagi goleki anune kok channel-e kok. Sinar Abadi TV ya Sinar Abadi TV Bonggol ya Bonggol TV kalau nyiarnya ning nggone YouTube. lho ya lho lah iya maksudnya ki jenenge channel ki kuwi ngono lho ngomahku ya nek TV Mosok? tanganmu lho tanganmu lho Dari TV-ne wis digadekne. urung poso kok gadekke engko nek wis poso tenono iki wis tak cepaki lemari sik dhewe engko targete lemari sik sing didol Pacitan Sarawi
Ayo bar iki parian. Oh nganggo parian. Heeh. Ya. Sik tak mikir desane ndi ki mau? Sido dadi bonggol. Dadi mbonggol nggih, Pak. Bonggol. Nggih. Sido Tuku. dadi mbonggol. Tuku kon. Nah lah, Bonggol. bonggol tibane ol. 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 Tuku. Bonggol. Tuku. Iki cah cilik lho, cah cilik sik polos lho, kira mudeng dosa lho cah iki. Los enek mung los karo los iki. Bisa bonggol ya. Oke. Ya wis temu. Wis nyandak. Gua muga lali iki engko. Pak, kosek to. Urung kok ngakon tuku. Panas dan janjine piye Mas, janjine kepriye, jangan salah jangan pepet. ora ya parian Ya tintingane De. lah kuwi wis ditinting kupingmu lho Ya ben ta wong dilakokne ya kok. nyaket ana matur sing apik karo kakung Pak De ditintingi nggih. kaya mulang paut Tuku. Sak pinten? Tuku. Biasa. Kurang ndek nggih. Kurang ndek nyat kurang ndek sing kurang ndek iki suaramu kuwi kok. Sak pira? Nano. Nano. Nah. Terus apa nih? Nano. Lah jerar tuku, sida tuku apa ora? Oh iya. Tuku pistol. Diadai tampah. Terus warga di Bogol. Warga Bogol. Bonggol. Oh bonggol. Banter kleru pede. Ya ora apa-apa ta Cek cilik. Bonggol. Warga bonggol rezekine kathah barokah. Amin. Nah. Tuku botol. Pokoke tol ya. Heeh. Kajegur sumur. Lah terus piye? Warga bonggol mugi-mugi panjang umur. Bisa ora? Aku Heeh nah. parian. Ya genah iso aku eskar kok ora iso iki piye? Mobil macet ning tol ngono lho. Ora iso no. Kene pelatih kok iso ora iso. Yo. Piye kan ya? Mangan jengkol Nah, sip. campuri oli. Duh, yo ra iso no mendem nang wonge ra iso diganti kayak diganti ra iso. Telake seret. Gak iso dicampuri oli yo racun. Mangan jengkol Cakep. campuri roti. Ora enak, jengkol ambek roti ki ora enak. Sing mangan aku apa kowe? Ya iki nyaranke kok. Pak Idoni meteng kowe kok. Mangan jengkol wayah wengi. Bang protes. Warga bonggol sugih rejeki. Allahumma amin. Jiro lupat mo 6 pitu. Nah. Pitu, yo urut. Hah? Ya, wah, yuk putih biang iki kaya neon iki awake iki. Kayak cilikanku ya, De, Iya, putih ya, De. Seputih kaya ngene iki genah kaya ngene iki kok. Ini kan ya sik putih ngono kok. Aku ngerti loh iki putih njaba jero. Lah sinden ngene kok iso ngerti? Hah? Kok iso ngerti Tau putih? pipis wi aku kok. Lambemu. Ya ana sing ireng ana. Ya mripate ireng. Mripate ireng, rambute ireng. Rambut ngisor dhuwur ya. Ya. Rambut ngisor ki apa Niken. lho? Niken. Helm. Adik. Rambut sikil ki lho. Gak boleh nakal ya. Enggak. Nah, cita-citanya apa? Maling.
maling kepinteran. Oh iya. Mangga Bu, Bu apa Mbak iki? Mbak wong cek mening kaya ngene kok, cek mening putih, genah menek penyanyi ngene iki ra tau tandur ya. Mau wening kok, Maseh. Tandurin apa? Sing jengking karo mundur-mundur kae. Lho nggih. Oh, tahu kula. Apa ya enek kok tandur kok karo Jengking kok ngayang kok karo- ya ora enek. Jengking karo undur-undur. Tandur ya jengking to Bu, kok enek tandur kok ngayang iki apa ya enek. Lah nggih kula tahu nek ngoten niku jengking karo mundur-mundur mesti pun tahu. Ning lak sing ditandur ora pari kuwi jabang bayi kuwi. Telek iki acara apa to? Run iki. Sik ta, Dek, tak praktek neleken. Wis salah wis iki kok geseh iki kok malah. Urung wayahe. Kowe cek kudu sekolah SMA, cek kuliah ngantek 6 semester lagi entuk engko. Lah aku kan ya penasaran saiki. Wis ora entuk. Engko ndak cita-citamu sing arep dadi maling ora ketelakon kok malah. Ayo Bu, parikan sik Bu. Demok kempol. Kleru andike ngono lah engko. Lah yo Andike kempol apa lho, Mas? lho parikan lah ya iso to. Demok kempol kleru andike warga gempol akeh rejekine. Lah ya iso to. Andike kempol ya pikiran dhewe. Demok kempol munggah neng dodo. Iki lagu mangku purel iki ketoke kuwi. Oh iya bener. Warga bonggol mugi bahagia mulya. Allahumma amin. sebelahe. Lanjut, Bas. Ngati-ati nek kok iso mbas ki lho. Mbak ambek Mas. Oh iya Mbak karo Mas Mbas. Dadi Mbas. Ngati-ati nek karo iki aja salah muni kowe salah muni mut ndasmu kowe karo iki. Ya masa iso lambene sakmono ngemut ndasku sakmene. Wong ndas kowe tau dimut kok piye? Tahu. Das apa lho, Mas? Iki lho. Iki lho iki. Ayo ndas, Mbas, anu Mbas. Mbak. Monggo. Ngemut ndas. Yo yo. Wedok lho, hati-hati lho iki. Tuku sempol. Sik sempol ki nek nggonmu apa, Dik? Nek nggonmu apa? Nek nggonku sempol. Apa Sempol. Sempol ki apa? Nggon aku ra ngerti sempol. Pentol dikei ndok kuwi lho, Digoreng Dek. ke lho, Mas. Nek nggonku jenenge tolup. Tolup. Lah bar digoreng kate dicelup dadi tolup. Oh iya. Oh, pentol celupi kuwi. Arep dilupke saos apa kecap mula jenenge tolup. Ayo lup tol. Ayo. Ayo Mbas. Tuku sempol Tuku sempol karo sukun. karo sukun. Mugi warga Bonggol. tansah guya pruko. Allahumma Amin. Lur sesuk diapalke kuwi Allahumma amin ngono kuwi. Apa rong tau nganggo iki Mas Bagong? Mas, sing dereng mudengi jenengan. Liyane wis do mudeng kabeh. Ya sing iki, sing kuning ijo iki. Ya, kaya ular gedang iki, ya. Mangga Mbak sinten mau asmane? Dan Triwi. Hah? Triwi. Wiji. Wiwi. Wiwi jenenge. Triwi. Oh, Oh, Triwi. Nah. Bocah iki senenge ngewi-wi lho, Triwi. Mangga parikan Mbak Triwi. Weh, suarane. Kurang. Sing muni mo, kowe ta muni mo. Kurang. Kok Kurang. ora sing Aku rebut jek sing lagi kanca. ambekan kok. Ben Mbak Triwi kowe iki wis kok Yo ya. yo. Ndi mo? Yo. Tuku odol. Wis Tuku wengi odol. warunge tutup do nonton wayang lho bakule. Neng Karang Dawa. Neng Karangdawa terus. Warga Bonggol. Dawa-dawa. Panjang yuswa. Allahumma
Amin. Mas Gareng kok dawa-dawa ki apa? Dawa cita-citane, dawa jangkae, dawa napa jenenge? Dawa wonge. Anune apa-apane? Wah ya ora to Pak, maksude iki dawa gegayuane. Sip. Nggih. Iki sapa iki? Mbak sapa mau? Caca. Caca. Nggih. Caca, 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 caca. Ngono kae. Caca, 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 caca. Iya, Caca lollipop. Iki nek lagu kamari ae itu kuwi, lagune itu kuwi. Lah piye? Caca, caca, cidandang, dia metayap. Iki cicak ya. Oh, cicak to. Ya, Cak. Gelar kloso. Gelar iki beda dhewe iki, variane beda dhewe. Ket Arturu iki jane ngajak gelar kloso iki Arturu iki. Gelar Buk asmara. Gelar kloso. Gelar kloso. Lungguh wong papat. Lungguh wong papat arep premi mesti arep premi mesti. Mesti arep premi mesti. Nara 41. Arepe ngopi. Oh, ngopi. Gelar kloso lungguh wong papat. Warga Bonggol podo semangat. Beda dhewe ta variane. Allah, wis ta bar kloso tapi bonggol. Sing iki ya aja Allahumma amin beda. Lah Lah piye? piye? Baleni sik parianmu mong baleni sik. Baleni sik. Gelar kloso. Iya. Lungguh wong papat. Heeh. Warga Bonggol podo semangat. Piye? So dadi gol. Wis to? Sampun Wis. Hah? Wis. Oh wis. Wis no. Allahumma amin. Semangate kaya wajib. Gula pentah sawah lo Tegalan biyen iki warga Gung petani hebat kabeh. Nggih kok Pak, tong nggen pondokan ngene Pak RW to niki wau. Nggih. Beras niku ngantek karung-karungan Pak niki wau. Dandani Kula nggih. pipis tong mburi beras kok kaya ngono. Terus Bu RW mlebu, "Apa to Mas? Berase kok kathah?" "Iya panene apik kok Mas." Ngono kuwi. Lah kok Pak RW ne kon gawa kono to Bu? "Ya ora apa-apa angger cocok regane." Ngoten niku wae. Jare sampean akeh-akeh apane? Hah? Akeh apane? Apa nih? Panenane. Akeh panenane takon nemen gedeng, akeh cerantolan BH sempak. Urung kober, kamu urung kober ngombai kekrane. Penyanyi ra sopan nggih niki, Pak. Bintang Ya, tamu. jujur, Pak. Niku lak pipis ngene Pak RW, Pak. Nggih. Lah, ceritane lak grandale lawah niku lak ora enek ta, Pak? Ikan iki nguyuh ki agar dinepne kene mengo, dinepke mengo. Sampeyan ngerti ra niken nguyuhe piye? Nguyuh ki karo ngene ro nyengkal lawang ngene, Pak. Loh, makane ta nyiprat kabeh ning sampean. Sampean pas ngomong apa ki kan? Lah tak kira kowe iki nyeluk aku kok, lah nguyuh kok masa aku ya moro malah nyiprat raiku lho kowe mau. Lah kok bintang tamu kok nguyuh karo nyengkal lawang ngene. Ya ben timbangane sampean inceng kok. Monggo terakhir. Sik siji. Boy, nduk anteng-antengmu kaya lampion ngono ya. Jas tenan iki. Gantinan pelek becak lho nduk apik. Kok nggih pelek becak nak yo tambah abot. Nyuwun nang kene lak tenan kaya perayaan Imlek. Monggo Bude. Nggih. Budhe dengkul. Bude. Heh? Ki ngene iki ya wis tuwa, Mas. Wis tuwa kon nganggo daster dhewe. Yo ora kaya ono tuwa cek mending iku Mbah Banyu Uyah lho cek mending ngene iki kok. Monggo Mbak Yu. Tuku tongkol. Numpak pijengki. Bar kuwi duyak kirik. Apa mau? Tuku tongkol hati-hati. Nah. Numpak pijengki. Warga Bonggol kathah rejeki. Allahumma amin. Sik iki sing urung sapa? Iki Oh ya yoga-yogane urung kabeh. Ayo. kok aja yoga. Wira Suwara. Yo sing penting iki sapa sik peran utama. Dalange iki lho meneng ae ngono bayaran akeh iki lho. Ayo, Pak. Pokoknya niki wau kula diuling oleh panitia pas pokoknya dagelan loro Mbak Niken karo Mas Gareng pokoknya muni liyane meneng kabeh ngoten kula
Dadi nggih. Ya modar no. Lah wong semene kok gur kon aku kowe liyane Ya meneng. jane nyanggep dhewe tok. Lah mbok mau nyetel kaset. Jenenge anu diplekutu pokoke. Niku wau ngendikane panitia jam pinten? Pripun? Nek sing ngendika panitia teng jenengan jam pinten? Anu wajeng minggah niku wau. Oh, lah kula pas dandan, pas jenengan pun munggah. Nggih. Oh, panitia ngendika. Nggih. Nggih, mengke jenengan anu Mas, obrol-obrolan kalih Mas Dalang ini kok pinter banget. Ngoten wau panitia ngoten wau. Biyen pucet-pucet sisan biyen ngono. Siap. Nggih. Monggo Dedalang cepet. Nggih. Ora, lah aku Monggo. kowe iki jejere apa kok iso wani perintah dalang kuwi. Oh, njaluk dadi jambu mete kowe iki. Lah. Ya bener iki kanca Wiraswara. Oh Wiraswara ya. Ya, monggo Mas. Monggo, Deh. Ya. Kong. Loro akur lho iki. Lho sing siji ki apal Pancasila sing iki. Pancasila 1. Monggo yo parian. Nonton wayang dalange Mas Bagong sing nonton akeh tenan. Iki ra wong tua tak bacok tenan iki. Parian iki lak Purwakanthi ya Mas ya. A a i i o lah ngono to. Lah kok iki nonton wayang dalange Mas Bagong sing nonton akeh tenan. Niku ki mung anu nyeritake kok. Kowe iki parian apa nyeritake? Ngono kok udute ya los men ya. Wah, wis. Ya, gelem parian aku wis seneng. Sampurna purun? Tuku. Tak kira lek kate ngewehi kok. Tuku. Padakne wene wis wengi kok. Saya nonton wayang ora sangu rokok. Monggo. Golek empol. Golek Empol. empol. Empol niku. Empol ki empol apa? Wit kambil niku lho. Oh, wit kambil. Ah, ya pucuk niku lho empol. Empol. Oh, Digawe sayur. enak to kuwi. Enak. Ini bumbune apa? Mana sik to, Deh. Bumbune apa? Parian ditekoni. Golek empol digawe Gawe sayur. sayur. Piyayi Bonggol mugi subur makmur. Amin. Nadane ndek dhewe ya, Deh. Iya. Panas udan. Aku po kowe. Monggo. Panas udan aling-aling caping gunung. Misuwa. Gorong tuh. Tak kira dikai misuwa. Misuwa, ora misuwur. Tak kira misuwo. Misuwo kuwi lho, misuwo. Ora tuwa. Natyan waton sarata. Ala dole kuwi wae sapa? Eno mande banyu. Ayo Mas, gonggo mino Mas. Mana perjuangan dereke lingan anak biyen tak openg dene saiki ana ngendi jarene wis manut
padha lara suwuk pisan tiwas kene ancang-ancang nyeni kok bareng kleru malah kaya manuk ancel galeng aku. Alhamdulillah caping gundul sampun Rama. Oh nggih sembah nuwun. Kula warga Karang Taruna Krida Manggala. Nggih. nggih Mas Niki wonten pemundutan nggih titipan lagu saking Mas Joko Gudel nyuwun Kidung Wahyu Kalaseba. Nggih. nggih Wahyu kalih Kalaseba monggo. Mas Joko Gudel Mataraman minggah panggung ngancani ngaturke Wahyu Kalaseba karo Mbak Niken. Joko Gudel. oh oyo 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 ayo Nyetan bali Apa satyane kelakon yo mas sing sayo sing rukun yo Lah pundi? boten wonten menika ngaten Mas Gareng. Ya nek renek gudele ya kebone. Malah niki ngaten. Ya pripun? Lah gandeng panjenengane sing ngasta Bawat Agung Nah. wonten ing pundi niku ringin putih. Bapak Ya. Muhammad Ridwan. Bapak Muhammad Ridwan kalih panjenengan Bapak Agus Yunianto Kepala Desa Karangjawa. Pak Camat nggih rawuh. Pak Camat nggih rawuh. Monggo dipun Pak Tommy. nggih. Pak DPR nggih rawuh Pak Dandung. Nggih, niki Apal kula ki. nggih, nggih. Kali ambune atusan ewu kabeh niki. Aduh. Monggo Pak Lurah Muhammad Ridwan Rumiyin kalih Nggih. Pak Agus Yunianto. Nggih. Mangke kersane terus nglerek panjenenganipun Pak Camat kalih Pak Diwan ya. Bapak-bapak lurah
kanca sampun ngentosi Pak Lurah, Bapak Lurah, monggo mriki tak enteni mayang arum sing ngiringi Bapak Lurah sugih rejeki. Menika Bapak Muhammad Ridwan sungkem kula bekti kula. Lajeng menika Masya Allah sinten nggih? Masya Allah. Bapak Agus Oh, Pak Lurah Karangjoho inji. Kok Pak Lurah Karangjoho. Monggo kok bathike iso apik-apik kabeh ya piyayi loro iki bathike iso nyeneng ya lurah sak arane. Ngalem. Padune. Menengo musuh kok copet Solo meneng. Pak, ngoten niku jenenge ngode, Pak. Mengke panjenengan damel mengke diwahne mriki nggih. Oh nggih. Luwih becik awake dhewe iki ngulungke pangalembono tumrap liyan timbang ngalem awake dhewe. Nggih ta? Bathike pake apik ta? Apik. Nah, Monggo Bapak Lurah. Pak Muhammad Bapak Ridwan. Muhammad kali Pak Bapak Agus. Pak Agus paling dawuh. Monggo dawuh niki Pak Mas Bagong mawon nggih. Cik. Halo, tes dicoba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalu punika spesial Mas Bagong. Nggih. Dados tasakuran wonten dalu punika sing nonton kathah sanget. Ingkang berkah nggih para sedaya wonten Pak Camat, wonten Mas Handung Dwi Gayana saking fraksi Demokrat. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Sido Dadi semuanya. Camat Rawuh. Kalih Mas Agus Winanto Alhamdulillah. caleg PDIP Minjang. Alhamdulillah. Pak Agus caleg PDIP Minjang nggih. Nggih tahun 2024 niku Nggih, badhe nggih. nyawung kula nyuntung pangestunipun. Amin Terus derek nyun tetunggo. sewu dalu punika rangkaian kegiatan sadranan wonten ing Dukuh Sido Dadi punapa dene dukuh-dukuh bilih wonten tanggal selangkung wulan Ruwah kala wingi sampun ngawontenaken sedekah. Lajeng dilanjut kentun doa dumateng leluhur ingkang sampun marak sowan wonten ngaso dalem. Nggih mugi-mugi sedaya leluhur kita sami dipun apunten sedaya dosa lan kelepetanipun katampi sedaya amal kesenipun Amin. pinaringan kubur ingkang jembar tinebihna saking siksa kubur lan satemah ing mangke manggih swarganipun Allah SWT. Amin. Lah dalu menika puncak acara sadranan nggih menika tasakuran bersih dusun. Kula atas nami pemerintah desa Ringin Putih nderek mangayu bagyo awit sedaya wasgur masyarakat Dukuh Sido Dadi punapa dene dukuh-dukuh menika sami guyub rukun urunan kagem nanggap jenengan-jenengan menika. Oh, dados Ah. saged sowan mriki kula kalih Dik Indri ini mergo urunan nggih, Pak. Nggih, Nggih, urunan. dadi Estu. awake dhewe iki Estu, dagelan niku kotak gotong amal. royong, gotong royong estu. Nggih. Lah alhamdulillah ugi panitia wonten ing dalu punika sedaya para kadang kaneman. Kula ingkang kula suwun sedaya warga masyarakat khususipun para sepuh-sesepuh kantun tut wurih handayanipun mawon nggih. Dados kajeng mengke penerus panjenengan sami ing mangke sampun lancar sedayanipun. Lah niki kula ken napa niki Mas Dalang niki? Nggih, medine sasampunipun pangandikan nggih anu Pak menghibur warga Oh nggih, masyarakat. kalih jumbuh kalih lakon ing dalu punika mugi-mugi sak pungkure Nggih. Mas Dalang mengke tancep kayon sedaya warga masyarakat Sido Dadi nukuh khususipun lan minggahipun umumipun Desa Ringin Putih tansah manggih wahyu kamulyan. Amin.